tumpruk ya, Mas? Heeh. Sama gelek pasir ya? Oh, ya lumayan dapat akeh nemen. Pak, piye? Guys, Andra. Hop, hop, hop. Hop, wes. Guys, Andra, wes. Kenceng ra, Andra, Andra. Kenceng ra, wes, kena wes. Kenceng apa miring? Wes kenceng. Ya wes ah. Terus, terus. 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 Piye ndak? Wes pol. Kabeh, kabeh, kabeh. Terus. Terus. Terus.
langsung minggu ngiri lho Ndra, ora teko engko. Langsung belok nang ngiri. Ora iso ngalih trek engko. Belok nang ngiri pol langsung. Terus, terus. Terus. Ngarep nabrak prawe. Mundur kanan, mundur kanan. Kanan pol. Wes. Karo digoyang. Oh. Mundur nih. Kanan.